Aku kemarin baru menciptakan lagu lagi. Lagu apa? Jeblek-jeblek suwo. Lagu apa? Cerita Mustahil itu, Mas. Oh siap. Lagu Nyanan. Apa nih, Pak? Cerita Mustahil? C. Coba. Iso tenan ya? Ramesakne niat kandeng muro panci. Uangel Pak liane Pak liane gua apa gede karo banci diateminan gua malah ora enek lagu ngono kuwi. Lah iki kan iki lagu. Lagumu ta. Cerita iki mustahil yo tak lakoni karep ati pengen jajal metu mburi. Eh, kowe lak karo diseneninan kowe. Mawur lagu sing apik-apik kok malah tak swothok diseneninan. Kowe berarti iso kowe. Sembarang iso berarti. Nan sopo? Nandar. Sunandar emang sama orang, nan tak nan. Saya berarti aman iso? Iso. Seniman wis suwi mbak? Iya suwi toh. Seniman mulai tahun berapa? Tahun suwi mas aku wis enek rong ewu telu likur. Biyen iki cita-citanya dadi opo? Seniman tahun piro? Tak hitung-hitungi sampai saiki wis rong ewu telu likur aku dadi seniman. Iya kek tas kok rumah saku ngiki rong ewu telu likur. Biyen cita-citaku biyen iki jane pengen jadi dokter. Oh dokter. Dokter mas. Terus ngono terus ning SMP. Terus SMP terus anu dadi pilot. Loh, sekarang jadi apa? Saiki jadi besar toh mas aku wis. Mulai cilik, SD, SMP, SMA saiki wis dadi besar. Yo. Yo. Biyen SD awakmu cita-cita dokter. Dokter. Ya. Terus menginjak SMP pindah dadi pilot. Pilot. Terus SMA jadi besar mas. Yo besar bener. Lara gede ora bongko iki akhire kok rumah aku. Tet. Jawab ora. Kowe ora iso kowe iki. Ulak karo wong telu iki kudune lak wis ngene iki adem-ademi bergerak. Oh gitu ya. Ayo. Eh. Sing di mas. Mas. Apa? Sing di. Gerakan wadem-adem woy. Awet deh ben enjoy. Duluan sing dulu sama nukai. Apa omong didoli omongan tok. Mundur. Neburi. Bosnya sopo. Bosnya sopo. Gila pak. Ya iya. Sampai Ramanut potong gitu sakit. Potong bulu ngatus. Ini sembuh potong wolong atus. Masa imen loh mas. Ben. Iya talane kocok iso men pokoknya. Dipotong piro wae? 80 seket. Poli saya bayaranmu 900 lho. Ya. Karek seket lho, Mas. Ya, wis. Runtah. Kowe nggo bayar arisane kurang lho, Mas. Iki lho delokan seniman koyo ngene iki Jawa Timur. Harus bisa. Jawa Timur harus bisa. Harus bisa. Jenengan kesenian Jawa Timur kita harus bisa melestarikan. Yo, ya, ya, Pak. Bro. Hey, hey. Lambemu iki munio. Hehe, ora iso to. Kancane wis banter. Ayo, eh, Mas. Banter. Banter kon banter. Kebanteran pekok rumah saku. Lah sing pikarmu piye? Halus, hey, halus. Halus. Ayo, eh Mas. Hey, hey. Hati kalusen. Kowe kalusen. Pas no kendang itu. Banter kebanteran, halus kalusen. Eh standar ki lho. Standar. Tong tadi tung. Hey, hey. Woblok. Oh, alah mbok ngomong to, Mas. Ayo. Hei, hei, woblak, aduh. Masa nenek ngulungi. Wes, gak usah gek, wes. Wes, ayo. Bawa rumah saku, pas no kaca nih, ya. Hei, mas. Hei, hei. Si kentrung. Yo runtah, yo runtah ning aja mundur-mundur. Lah kowe njaluk ning ndi? Ngarep. Siap. Siap, siap. Aku ngarep. Anu nak. Tak ndure tek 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 kalau menjeblok del del. Oke, ayo. Hey, hey. Jalur kok karo deta. Eh, ora tanganmu ora ngene tok tok tak ditutung. He he ndondong trak tungtung tak ndondro. Ora mbok unggane, ora ngerti tukang ndange. Oh, alah. Ndange iso anyar to, Mas? Anyar. Lah, Pak Edi. Iya.
Ayo. Hey, hey. Ketak dong, ketak dong. Tak deng tok tung. Kuwi lho ngoceng. Kendange duopok. Eh, iki lho dong, ketak dong, tak deng tak. Langsung ngono lho, ngene lho carane. Goblokmu. Mburi. Hey, hey. Nah, ini alus. Poso angel. Bibir alus. Ditempel. Yo conto yo conto. Lah yo ngono kuwi lho, maksudnya ngono kuwi. Lah kok iso. Arep undurin. Hah? Iso ora? Wong pinter lho ya. Kan, ora tukon rokok. Ya. Oh megan to ya. Ayo. Aman tenan. Aman kowe. Sing ngeblak bene kuntet. Kuntet ya. Iya, hebat. Wongko kuntet. Hey, hey. Panonta alus, irung alus, biwir alus. Jelas aku mateng iki. Aku mbok pepet. Berarti ra iso kowe, berarti ra iso. Wong ngono kuwi kudune iki cerdas, terengginas, terampil. Dadi cacek kancane piye kuwi ngerti. Wis apane? Lah mar mbok pepet. Ora penyet aku. Jerene kamu perempuan. Lah perempuan berarti enggak penyet. Pampur tengah. Berarti kene tengah. Ora ngerti drama-dramane kuntet mamu. Tengah. Aku sapa? Tengah. Aku tengah. Iya. Wendy. Aku ngarep buri. Ya ora kena ormas aku lak ngarep-ngarep tok buri-buri tok tengah aku. Lah lak kowe ra iso berarti kowe berarti urung budaya, Mbak, kowe, Mbak. Kowe berarti sik urung pul kowe. Ya ora? Iya, Mas. Lah, wis. Ki lho, lak ngene lho malah koyo Lin, Mas. Ora apa-apa. Mas Roni karo aku sak pantaran, Mas. Sak pantaran. Padha pemboronge. Pemborong apa, Pak? Mas Roni borong bangunan. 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 Aku iki borong ning pasar e opo tak tuku, Mas. Berarti apal. Apal no. Borong opoe, Mbak Yu? Lah kira ngerti Bu Mulyati. Heeh. Ya termasuk Taidul. Taidul apa to kok rumahku kok? Hedeg-hedeg-hedeg iki Taidul. Taylor kok Taidul. Lah iya iki manggone ning kidul kok. Lah iya. Pak Kuntet, sapa kuwi? Eng, iki awake dhewe ning kene. Paribasan iki nyambut gawe sing tenanan. Iya, Mas. Ora terus ngono kuwi, beda. Dong-dong-dong tung tak tong jajar iki. Lah kowe kuwi iso tenan, iki resepku iki iso tenan, kowe berarti pinter. Ya, Mas. Iki lho delok. Gawe cerita. Paman cari. Nggih, kula lurahe. Gonge Kendonono. Awakmu kudu ngerti. Mas, gonge Kendonono, Mas. Kowe kudu ngerti lah anake dhewe anak Diko. Eh, Gong. Kowe kudu oleh kang aran Mas Sarip. Gonge Sturi-turi putih. Eh, gonge Kendonono.
Eh tak idoni lho kowe. Ben apik. Iki cerita rong. Ya ya gangkong gangkong karo Mas aku. Ngeten lho Rai. Piye? Mboten kok kula niki mboten setuju kali Sarip ning anak kula niku pun kula pasang ning kali lintune. Ora iso. Kudu gelem oleh si jeneng nih Sarip turi-turi putih. Lakone apa? Kowe iki manut to. Iki kene kon turi-turi putih. Iki mbak kula niki kelangan anak. Lho. Nduk. Romeo. Romo. Kok Romo? Ayo ben kita gawe. Romo. Kowe gelem apa ora tak jodok nih karo anak gue. Kula mboten purun Romo. Kula sampun gadahi pasangan piyambak Romo. Sopo? Angin pun kula sampun dedaupan. Beneran badhe dodol nih kula mboten purun. Iya. Gue berarti gak gelem. Aku bela-bela umur lo pemeteng ya. Gue berarti gak gelem. Mboten purun. Mbokmu. Eh tadi mbok isa dulu. Mbok sementara. Masa pemainnya kurang. Enak pemain ya wong telu tok Mas Ronik ngejak wong telu tok. Piye to Kang Mas? Kae anakmu ra gelem rabi ra gelem tak rabekne karepe piye? Ya ki yo penjalukane anakmu ya kaya ngono kuwi. Sampeyan ya kudune sabar to. Ya ora sabar piye aku wis kadung ngomong karo Mbok Rondo Dadapan yen anake dhewe ape dirabekne marang kono. Jenenge jejodohan ki ora kena dipaksa. Nduk. Sapa? Kowe gelem tenan apa ora aja ngisini-isini romomu? Lambate purut. Ini lho, Nduk. Kowe aja ngisin-ngisini ramamu, Mbok. Yen kaya ngene iki bocah ape digawa ning ndi? Piye to, Kang Mas? Nek ra ya tak omongi to. Aja kasar ngono karo anakmu. Nduk. Wong aku kurang piye marang sliramu, karo kowe aku kurang piye, he? Kowe tak jodohne aja ngisini-isini wong tuwa. Abi to? Nggih. Iya iki critane adek mesakne to. Ora. Kok lali gak lepat rumput. Lumpat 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 lumpat. Ojo becet to becet mbokmu. Mbok Arisa. Ora iso. Dadi kene baru masaku. Sing dadi wedok sapa he? Jane apa? Kowe marahi anakmu koyo ngono kok wis direken pinter anakmu he? Wong lanang he? Kelakuanmu kok wani-wani nek karo anakmu dhewe, eh? Buah ke bapakku. Kowe sapa? Aku tanggamu. Tanggo nyeneni. Tanggo kok nyeneni lho kok. Eh, Dok. Bocah wedok. Bocah ayu dhewe. Kowe lek sampe ngisini-sini, romomu aku sing ngisini, eh? Aku sing ngoso rambut. Hop, hop. Kok kowe kepenak? Kowe penak? Matur. Lek nang mripatmu, jembarno telingamu. Iki putuku. Heh, iki opo? Aja mung sembrono kok. Heh, ngganku ngopeni mbok tinggal atuh tak openi. Cilik tak gedhekne. Heh, bareng mbok ngene-ngene-ne. Heh, matur nuwun sakne. Nduk. Aku dipun ajar karo Romo eyang. Mu iki ya putuku dhewe. Nggih, nggih sepuntene Mbahku. Aja mbok sia-sia kok kaya ngene. Heh, mbok ngene-ngene. Heh, opo ra sedhi? Kuwi mbok pakane mbok sekolahne. Kowe pengen dadi apa wis? Pengen tadi opo. Bapake. Oh iya wis. Lah ayo ngomong ngono lho. Lah kowe dadi bapake kancane iki kepenak. Kowe ngomong kowe apa bapake? Sik to, kowe dadi bapake apa bidan kowe iki? Bapak ora ngono kuwi. Lah piye? Ya iki ning gege iki nggih iki nggih iki nggih iki. Kowe iki bapak apa bidan kowe iki asline kok rumangsaku. Wong kok aku anake sapa? Anake Jo. Kowe anake. Oh iya wis, oke. Dobel aku. Kowe wis dapuk tukang parkir no. Apa? Yo dapuk anu dari bae. Mbah. Iya. Ger anakku sing rupane kaya asu. Matamu ayu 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 sepurane Mas kleru sithik ae kok. Iki cerita api iki, sesok di nostalgia nih cerita iki. Wis pirang-piranganin dino, awakmu tak goleki. Jebule lagi ketok saiki, mari kondi kon. Dolan mo. Kuwi kelak ya wong wedok, eh? Kudune manut karo apa sing diomongke Rama. Mbok. Matur sinten? Ibumu. Teng pasar.
Mi? Sumi? Sumi niku napa? Pembantu. Pembantu menika wonten toilet. Rane kabeh. Mboten wonten sedanten. Di. Sardi. Sinten? Tukang kebon. Anu niku wae ngetraken son. Siang. Sopo to rane kabeh? Niki rasa jare sak omah kok absen kabeh lho. Medal sedanten. Kuwi anakku. Nggih. Kuwi arep tak jodhokne karo wong kecamatan. Ya ampun. Kula dipun jodhokaken kalih priantun kecamatan. Yen kuwi ra gelem tak ajar dina iki. Alah purun. Monggo sakniki mawon kula bendang meteng. Ayo. Wong kecamatane browe kok. Mboten napa-napa. Napa, Nduk? Kula wantun. Nduk. Napa? Eh, niki lho Bapak lho, kula niku pun anu Mbah Kong, kula dianut kecamatan kula pun lah karo-karo Bapak malah jarane brewok ngoten lho. Ngenten iki lho wong lanang piye wong Bapak koyok piye ngene. Bapak nek kurang ajar. Nyun pangapunten Bapak. Iki putuku, eh? Kowe aja sembrono kowe. Eh? Iki mbok gedekne, mbok sekolahne mbok sembrono, eh? Arep apa? Eh? Kowe dadi apa? Aku mbae ae. Kita yo aman bae. Dadi apa? Kowe dadi apa? Bae. Oh iya wis. Aku tetep anake. Ya. Oh iya wis. Bapak. Nduk. Nggih. Cantike. Ora kaya dina iki. Alah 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 alah. Bapak ya wis kangen. Nggih. Ra teko ngendi? Duki stasiun. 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 Apa to dolan stasiun? Eh, mau dolan rono-rono. Tumbas donat. Bapak ya ora apa-apa. Nduk. Kowe diapane karo papmu? Mboten napa-napa. Nuwun sewu, duwekmu isih. Tasik. Eh, kala wingi arta kula lah kok digawa Mbah Kong. Digawa sing tak kei, dibeto Mbah Kong. Ature dibeto teng Polwan. Saiki ndi? Pak. Bapak. Aku ben di arane anak duraka. Ora aku penonton, Mas. Kowe aja ngono. Kowe lak dadi anu ya langsung dadi. Apa hubungane lho dhuwit kok digawa bae lho. Mbok silek colong. Dia kan mbok colong kok. Dhuwit ora ngerti kok ngono ora dicolong. Lah kowe berarti ora pinter, berarti kowe cengeng. Kowe ngono kuwi berarti kudu iso, Pak. Anu Mbak Yu. Dadi kudu paham. Paham ora? Dadi apa kudu paham. Contone umpamane lak Pak Kuntet dhuwit pinter, aku pinter. Aku rong tau roh kowe kuwi dhuwit. Nah, iki lho. Kowe lak dhuwit lagu apa jajal pengen roh? Sing lagu sing terbaik. Serius lho, sing serius. Oke. Lagune apa? Lagune judule Layu Sebelum Berkembang. Siap. Karo sapa? Karo sapa? Karo tukang son. Tak becok cengkelmu ditate kok tenanan kok rumangsaku kok. Sapa? Sapa? Awas ana tanganku. Iya iya iya. Oke. Duet iki aku paling marem karo. Iki opo iso ngene iki lho opo? Kowe pilihno aku. Dipilihne. Pilihno ae. Kak karo Mbak, karo bojoku ya? Iya, gak apa-apa. Ngene ngene. Ya anu lho disilihne lho iki. Ira anu neko-neko lho bojone kancane lho masamu. Bojoku to. Bojoku ndasmu bojoku. Eh? Bojoku. Lah iya bojoku. Bojoku. Lho, lah iya bojoku. Iki bojoku kok bojomu. Bojoku. Bojomu. Lah iya bojoku. Wis to sing sabar. Mungkin nek sabar nrimo. Ben kono tukaran ndak opo-opo. Tapi sing penting sampean sabar. Mbak iki ya batang ya karo Jawa. Lah ora ane lho. Bojoku kok iso mung sileh-silehne piye to, Mas? Ora maksudnya iki kan dijak duet. Dijak kuat karo batang iki lho. Masa mbahe haus. Ya iya. Eh, iso ora kowe duet iso ora tenanan iso ora? Duet, Mas. Ha, lagune apa? Angkemmu. Lagune apa? Lagune apa? Manut, Mas. Manut. Nadane A, kayak gini. Satru dua ya. Coba ya. Coba dulu ya. Satu dua lo kok tengok aku ngenteni tekamu aku ngentenimu Iki lho
dadi baterai wae piye kok masaku. Menjiwai-menjiwai tapi langsung aku ngenteni. Aku ngenteni. Berarti lagu iso, berarti lagu-lagu apa-apa iso. Kalau itu kok kuwi lagu dur, nada rendah itu bisa. Selindro Banyuwangi coba. Ini. Undat. Tang batang pono dhewe. Gentenan ya. Gentenan iki. Maksudnya gentenan. Nembangi lho. Wah, lah diwasa. Diwasa aku seneng gentenan. Aku tak senteni lho gentenan, Mas. Membiak mayong pama suarane gending pelambyangan. Nyokmu nyok, wayahmu lho. Aku tuh mas? Iya. Barang bawa kode. Weh lho. Aku stand by, ket mau jah. Ngerambyai. Kok ngerambyai ini apa tau? Nyerambyai Nuswanto Banyuwangi kula satu. Ojo takut seneng susah hati songgo. Pinter berarti. Songgo.
monggo sondok dasmu IMC.